ketika kamu di kuburan, saiki dudahan kuburan isih ana uteke. Ayo saiki bareng ya Rono, yo. Ya didudah, ndelok siji. Masih ada ndak otaknya? Masih ada ndak dagingnya? Kan enggak ada, dagingnya masih. Piye to kowe iki? Ya ora ono ilang, tinggal tulang belulangnya yang bisa ratusan tahun. Tapi daging hanya dalam waktu sebulan. Kejaba Allah menjaga seperti Firaun, dijaga sampai 1300 tahun, tidak lapuk, tidak membusuk. Karena memang disengaja untuk menjadi pelajaran bagi kita semua menurut Al-Qur'an gitu. Nah, jadi sekarang kalau Anda sudah mati, otaknya kan busuk toh, tidak bekerja lagi toh. Jur kowe nggak punya kesadaran gitu. Jur kowe ora kelingan, jur akhirat rano berarti. Ayo piye? Begitu mati nggak ada akhirat toh. Wong kamu nggak ingat apa-apa, sudah busuk. Saya tanya sekarang. Padahal kamu percaya nanti kamu dihidupkan lagi kata Allah. Kemudian kenapa engkau kufur kepadaku kata Allah. Padahal dulunya kamu mati, kemudian aku hidupkan kamu, kemudian aku matikan dan aku hidupkan kembali. Kan begitu kan? Yang terakhir di akhirat. Kan gitu. Nah, kalau yang disebut berpikir, ingat, zikir, kesadaran adalah akal, berarti begitu kamu dikubur sudah selesai semuanya, betul enggak? Tapi saya tanya, selesai enggak? Enggak toh? Ya Mas ya. Jadi nikmatilah ketidaktahuan itu. Nikmatilah rahasia Allah itu. Engko nek kowe kan kowe ngerti nek ana kanca-kanca tak leboni turune. Iki Mas Saiful iki. Tak leboni bola-bali. Kowe gelem tak leboni kowe bengi. Ya, tenang deh ya. Tak gudo sing ora-ora kae, yo tak busukke kae piye ya kowe. Dadi aku mulang wong ki dalam tidurnya tak ulang. Ana sing tak ulang menek, ana sing tak ulang mabur, ana sing tak ulang golek keris piye carane. Tak ulang macam-macam. Gitu loh. Gelem kowe ngono. Nek kowe gelem aku sing ora iso. Aja njur rumah sama aku iki iso. Aku iki ngomong lan rasa percaya karo aku, percaya Gusti Allah karo Kanjeng Nabi. Aku karo kowe iki padha posisine. Iso salah, iso bener. Nek Allah mesti bener, Kanjeng Nabi mesti bener karena beliau maksum. Kan begitu. Jadi ngomong-ngomong ini mung dienggo nambah-nambah. Ning bener ora benere kowe dhewe karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi. Aja menurut Cak Nun aku mau menurut Cak Nun. Anggo kowe mlebu neraka dibat karo malaikat Malik. Kowe biyen ngene, lah dengan Cak Nun kok. Modar aku. Aku kowe Kiai Haji Emanun Najib terus kowe dadi muridku aku. Engko sosok tanggung jawab kowe arep mlebu neraka aku. Terus ya ora iso nolong kowe aku, Dik. Mulane aja njaluk tolong aku. Sebab kamu lahir sendirian, meninggal sendirian, mengharap kepada Allah dengan dirimu sendiri, tidak dengan mursyidmu, tidak dengan ulamamu, tidak dengan gurumu. Yang bisa menolongmu hanya syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan itu cuman ya, jelas ya. Wes mulai saiki kowe guyang-guyu dhewe ning omah. Jane piye to ya turu iki. Terus tangi turu guyu meneh ngono ya. Enak aja ngati ngerti. Jangan ya Allah, halangilah aku supaya jangan sampai tahu tidur itu sebenarnya apa ngono ya. Nek dikandani tenan kowe malah. Gitu. Bedanya tidur sama mati iso diterangke iso. Ya. Bahkan iki nek ngomong tenan dawa ning ora apik ngene tak omong. Jane memedi ki apa, demit ki apa. Kowe tak dudi malah bingung dhewe lho engko. Kowe tak dudi ora jojin sing ning daerah Cangkringan sapa? Ya ning nggon Magetan sapa? Ning nggon aku ndek daftare kabeh kuwi. Heeh. Ning nek di Uber kok ngerti Cak? Ngarang no aku. Sak karep-karepku wong kowe ya ora sumbuktekke kok, ya toh? Ada seorang penyanyi tahun 70-an namanya Cat Stevens. Kemudian dia tahun 80-an masuk Islam, kemudian namanya menjadi Yusuf Islam. Nah, kita ketemu sama Yusuf Islam Kiai Kanjeng di London. Setelah dia masuk Islam, dia berhenti main musik dan tidak mengarang lagu lagi sekitar 20 tahun. Sampai suatu hari ketemu Kiai Kanjeng dan saya di London, dan kemudian omong-omong saya sama saya kira-kira 10 menit, setelah itu dia bikin lagu lagi. Ngono ceritane. Sebelumnya dia 20 tahun musik itu haram, haram. Dan dia tanya, ini boleh musik ini? Boleh. Kan tidak ada tuntunannya, ya, tapi nggak ada larangannya. Ngono. Jadi ada pekerjaan yang berdasarkan tuntunan, ada pekerjaan yang berdasarkan larangan, betul enggak? Ngerti nggih? Jadi misalnya kowe arep saka kene omahmu ndi? Kowe. Hah? Tadi kowe ana tuntunan ora? Kowe bali saka kene ngesot nganti pati. Ana tuntunane ora? Ndak ada, brangkang. Ora to. Ning nek kowe brangkang saka kene nang pati entuk ora? Entuk apa sebabe ora ana larangane. Ya dadi kowe brangkang ning kuwi jenenge wong edan. Meneng-meneng brangkang saka Sleman nang
Pati. Bismillah nggih, kula niki ming anu kok pokoke jenengan entuk manfaat, atine seneng niku pun kanggo kula pun jabatan tinggi niku. Wis pokoke wis niku gaji luar biasa lah. Asa niki sakderenge Pak Muzamil, mangki saya minta Pak Muzamil 10 menit seperempat jam gitu ya Pak Muzamil ya. Hal-hal mengenai rasa syukur dan min haitsu la yahtasib. Kalau Pak Cak Saiful nanti dawuh apa Pak Muzamil biar ngomong apa sampean ngomong dhewe langsung. Ngoten nggih. Nggih niki Ketua Bahsul Masail Nahdlatul Ulama DIY niki soalnya. Seorang tokoh, seorang yang punya pengalaman lebih dari kita semua karena beliau pernah menjadi duta besar Republik Indonesia di Mesir, dan Mesir itu sangat penting karena Pak Harto dulu sebelum jatuh ke Mesir dulu, Bung Karno juga begitu, setelah ke Mesir terus jatuh, jadi kalau ingin menjatuhkan presiden suruh dia ke Mesir, termasuk Gus Dur ya. Jadi Gus Dur itu datang, orang Mesir marah karena kedatangan Gus Dur membuat membuat Mesir kalah sama Nigeria apa mana sepak bolanya, karena mestinya kan karena Wahidnya cuma satu ya, Abdurrahman Wahid akhirnya 1-0. Nek Wahid itu 1-1 gitu. Ceritane ngono, karanganku dhewe tapi. Pada suatu hari nek wong Arab menurut beliau kan terutama Mesir itu kan banyak loman wonge, nyah-nyoh gitu. Sampai kalau ada tamu keluarganya sendiri dikorbankan untuk tidak makan tadi. Nah, saya kira apa meneh Kanjeng Nabi kan itu. Nah, tapi pada suatu hari Rasulullah itu dapat tamu Yahudi nggawa kurma akeh banget. Nah, biasanya Kanjeng Nabi itu nek ana kurma kiriman iku yo dipangan bareng ning kali itu Rasulullah itu ora nawani sapa-sapa ana Sayyidina Umar, Abu Bakar kabeh ana. Kuwi ora dikeki dadi Rasulullah ning ngarepe wong sing ngirimi kuwi mau pangan dhewe kae. Jenengan iso nglakoni ngono kuwi. Kanjeng Nabi iso lho kuwi. Dipangan dhewe ora noleh lho. Tapi kan seneng banget ini yang ngirim, yang ngasih kurma ini kan seneng banget. Wah jan tenan ndemenake iki Nabi ki rada ngragas ya dikan itu pangan tentekan nika ngoten nika. Sampai kira-kira kalau ada kejadian itu yang berani ngomong ke Kanjeng Nabi siapa biasanya? Istrinya pas enggak ada. Itu pas anu arisan. Siapa biasanya di antara Abu Bakar dan lain-lain yang berani ngomong ke Rasulullah yang wonge terang-terangan kaya Bima Werkudara? Umar bin Khattab. Umar protes, Kanjeng Nabi, biasanya jenengan niku lah nek entuk ngene-ngene iki dibagi rata kabeh dhewe. Iki kok dipangan dhewe piye karepe? Wis meneng to kowe iki, itu kan gitu. Akhirnya ketika tamunya pulang baru Rasulullah mengatakan, satu, kenapa saya makan sendiri ada dua. Pertama, betapa senangnya dia melihat saya memakan oleh-olehnya itu. Nomor dua, kejut kabeh kuwi mau. Gue nek tak bagi berarti aku membagi kekejutan kepada kalian. Jadi saya makan sendiri, lera enak kita pangan dewe. Jadi saya ingin mengatakan sama Pak Nur, lomo pora lomo ono panggonane dhewe. Bodoh ra bodoh, pinter ra pinter ki gumantung ngomong nang sopo maksud saya. Kalau ngomong nang wong cangkringan tak kokon pinter ki ya ora fair. Mending gue rasa ngerti ngono-ngono kuwi. Gitu loh. Ning nek sing ning ngarepku ki mahasiswa, calon pejabat atau menteri di depan saya tak begitu tenan pokok kowe piye ane nek karo wong cangkringan ngongkon pinter piye karepe bodoh wis alhamdulillah. Termasuk ke saya kan juga memanage itu. Ono barang masalah sing lebokke ati ra apa-apa, misale bojomu, anakmu, Kanjeng Nabi, Rasulullah, Islam lebokke ati. Terus masalah-masalah dagangmu, nyambut gawemu lebokke pikiran ra apa-apa, ning aja mlebu ati banget-banget. Ngoten nggih. Aja kabeh kok lebokke ati. Ning nek masalah Indonesia, masalah penggusuran, masalah rasa mlebu ati, rasa mlebu utekmu, seleke tangan kiwamu kaya gombal kae. Gitu loh, dibagi-bagi. Maka saya mengatakan kepada sampean semua, tadi kadang-kadang bodoh itu penting, kadang-kadang orang ngerti kuwi penting. Aku saiki takon nek kowe ngerti. Ashabul Kahfi jumlahe piro? Piro? Ada informasi di Quran? Allah mengatakan biarkan mereka berdebat, ada yang mengatakan 3, ada yang mengatakan 5 dan Rasulullah dan Allah orang ngandani piro jumlahnya coba. Biarkan kita tidak tahu. Jadi tidak tahu itu penting. Kadang-kadang pada saat yang tepat. Gimana? Nabi Muhammad Isra Mi'raj ping piro? Ping piro Mas? Berapa kali Rasulullah Isra Mi'raj, Bapak? Sekali, lak sing dikandhake kowe. Anek misalnya seminggu ping keluar ngopo kowe? Ning ora kondo-kondo sing dikandhake mung pisan niku tok. Bisakah dipastikan hanya sekali? Tidak. Jadi tidak semua hal harus kita ketahui, itu maksud saya. Jadi saya terima kasih sama beliau, tapi aku ini ngomong ngarepe kanca-kanca ning desa ngene iki ya aja dibeban-bebani sing ora-ora. Singapura kon mikir ke cah-cah ya mesake to Pak Nur.
Aku kan mikir Singapura ae pecah ndase no. Wong kene iki ngomong Saipul wis sambat ra karu-karuan bab Singapura, malah wong-wong kon mikir ke Singapura. Dan jangan dipikir mereka bodoh, mereka orang pinter. 40.000 cukup, ya toh? 20.000 dicukup-cukup iku butuh pinter ora kuwi nyukup-nyukupi 20.000. Aku takon, iso menteri sebutan jenenge sapa? Nyukup-nyukupke dhuwit 20.000. Iso ora? Kayak pekok nek bab ngono kuwi. Anda pinter, orang kecil di Indonesia rakyat itu pinter luar biasa. Pemerintah tidak membantu apa-apa, tapi rakyat Indonesia tetap hidup sejahtera, iso-isone, ya ra? Itu pinter. Sampean sangat pandai sebagai rakyat, meskipun belum tentu pandai kalau jadi pejabat, ya toh? Dan para pejabat itu sangat tidak mampu dan untuk menjadi rakyat, makanya mereka berlomba menjadi pejabat, dan ternyata setelah menjadi pejabat juga, betul enggak? Dan sampean pandai menjadi rakyat, saking pintere wong cilik, iso wae urip mbok piye carane. Iso wae. Aja menika meng urip kendaraan di Indonesia lak ngawur ora karuan, Pak. Padha karo Mesir iki, Pak. Wong Mesir lak parkir ora iso. Nek wis jegrek lagi leren. Di Mesir itu, di Mesir di Kairo itu tidak ada mobil kok resik ora ono. Jadi mobil sing ora penyok-penyok ora ono. Seluruh Kairo nek di Mesir keseluruhan mung isih ono. Nek ning Kairo iki siji wae ora ono mobil sing ora penyok. Apakah mereka tidak tertib? Ora peduli karo mobil. Karo penyok-penyok ora masalah. Karena mereka sufi gitu loh. Karena mereka tidak peduli sama dunia. Ora apa-apa sing penting iso mlaku. Nek wong kene lak dilus-lus ora karu-karuan. Aja menika barang wae dhewe iki dilas-lus ora karuan kok. Jeman-eman ora karuan ngoten nggih. Jadi semua itu ada tempatnya masing-masing. Pandai diperlukan ketika dia bermanfaat. Bodoh diperlukan kalau bodoh itu menimbulkan manfaat, betul enggak? Jadi urusannya bukan pinter bodoh kaya miskin, urusannya adalah manfaat apa tidak. Ngerti nih loh. Kadang-kadang orang kaya menjadi jelek karena tidak bermanfaat. Kadang-kadang ada orang yang justru bermanfaat kalau dia tidak kaya. Ngerti nih loh. Nah, saiki nek aku gelem rene iki, nek aku sugih banget, nek aku pejabat aku rene ora. Mungkin ora aku keliling bendina ini, kulawan wonten Sukoharjo ya. Nek aku dadi pejabat dhuwur mungkin ra ketemu ngene iki, Mas. Dadi manfaat endi aku kere gerandangan kaya kowe apa aku dadi menteri apa dadi presiden? Lah ya mulane alhamdulillah cak nun kere kan ngono. Itu ya Bapak sekalian ya. Bener ra kuwi cara berpikire. Jadi pokoknya nek pancen Allah ngekeki kowe angel kuwi sing apik. Nek Allah ngekeki enteng kuwi sing apik. Nah, sing dititeni adalah Allah ngekeki apa? Kudu titen bendino iki Allah apa dudu iki sing ngekeki. Kan ketara kuwi nggo suwe lak titen. Ngoten lho. Apa yang dari Allah pasti yang terbaik. Nek ora, saiki ngene wis. Kowe arep kok bantah piye? Ana sing irunge pesek, ana sing irunge manjung. Aku takon, sing luwih apik sing ndi? Sing apik sing wekmu kuwi. Nggih mboten? Nggih mboten? Lho, nek kowe ora ikhlas karo irungmu kuwi, tenan apa dijolke? Yang terbaik adalah yang Allah berikan ke kita, itu yang bikin tentram. Nek ora percaya, kowe gelem tak ijolke dadi kowe, gelem ora kowe? Aku takon, ora gelem to? Kowe gelem ya dadi kowe to? Ya ta? Dan tidak peduli punya apa dan tidak punya apa, yang penting kowe dadi kowe iku sing paling enak, ya ra? Jadi teman-teman sekalian, asal Anda kenal tahu bahwa Allah yang memberikan kepada Anda, menganugerahkan sesuatu kepada Anda, maka itulah yang terbaik. Dan itu yang bikin kita tentrem. Aku ya sing ngene iki nengan. Apa sebabnya aku ora jenggoten? Ora mergo aku ora tresna karo Kanjeng Nabi, nek aku tak ingutan ming separo iki, kene ora cukul, ya aja macam-macam kowe. Apa sebabnya rambutku gondrong? Kowe ngerti ra rahasiane? Kuwi kene kuwi iki ngene, sret, nek sikine lurus ngene. Dadi nek aku ngene iki ketara nek raiku penceng. Mulane aku gondrong. Ora masalah apa-apa, kuwi mung nutupi elek. Ya aku wis elek ning ya aja banget-banget. Dadi tak tutupi ngaku gondrong, tur Nabi dhewe jan rambute gondrong kan gitu. Alhamdulillah kok Nabi rambutnya gondrong. Nek Nabi Musa keriting, gimbal ngoten niku amarga penggaweane kan berjuang kebenaran, sok kerengan, sok duel, perang. Jadi nek perang wong penggaweane perang ora perlu sisiran, mulane digawe keriting. Nek Nabi Isa kan penggaweane kelembutan, cinta dan seterusnya, maka digawe lurus rambutnya. Nek Nabi Muhammad antara cinta dan kebenaran rambutnya antara keriting dan lurus, ikal ngene iki. Persis. Ngono ceritane. Oh kowe iki suram cerdas kuwi wajan. Ngono kuwi asline gitu loh. Ya lek GR apa ta? Kuwi Kanjeng Nabi kira-kira nesu ora?
Iso ae kowe iki nun. Itu paling ngono to. Yo ngono to, paling ngono ki to. Ente ora keguyon. Boleh ndak sama Allah guyon, boleh ndak? Aku takon wis. Haram ora kowe? Terus karo Allah kudu ngene iki. Ya pas sembahyang aja njur guyon, ya toh. Tapi boleh ndak hati kita itu bercanda, manja, entuk toh? Anggar ora kebangetan, anggar ora ngerti batas kan boleh. Lho, kowe tak critani lho kae banget lho Gusti Allah guyon iki. Oke, aku duwe cerita oke. Oke. Gusti Allah iki nek kene njaluk, ya Allah, berilah aku ini coklatku ini pajaknya 4% ya Allah. Ngono kita, misalnya ngono ya. Terus Gusti Allah ngene. Wul, aku kurang ngopong kae kowe. Kowe entuk warisan semono kae. Jan angel, kabeh ya angel ramen kowe. Apa meneh sing wong cilik-cilik kae kok iso njaluk nongas nangis ngono kita. Dinesoni karo Gusti Allah nek njaluk, Saipul. Terus bar kuwi ora njaluk, entuk sesasi ora njaluk, Saipul ora ndonga terus Gusti Allah mara meneh. Kok sombong kowe ora njaluk aku? Piye kuwi? Ayo piye kuwi? Aneh to niku. Nek ora njaluk, dari kok ora njaluk, nek njaluk engko kurang apa lek kae kok kowe njaluk. Itu kan hidup tuh seperti itu namanya kemesraan. Betul enggak? Karo bojomu ya kudu ngono kuwi, mesra. Jajal nek ora diambung 3 dina. Terus ora tau ngapa. Suami macam apa? Ngono ta? Begitu hari keempat diambung, pura-pura lagi. Lah piye ta ya? Angel ta niku. Nah, tapi orang pi ngono kuwi sing indah ngono kuwi. Itu namanya estetika, itu namanya kesenian, itu namanya keindahan. Gini, tadi siang Pak Nur, saya diundang oleh seorang teman yang dulunya preman rakaruan nomor 1 ning Solo, penjudi besar, tapi sekarang beliau husnul khotimah dan gawe masjid apik banget, nggo wong cilik sing sembayang dikai mangan, subuh dikai soto, awan dikai tengkleng begitu. Pokoknya sembahyang ning kono dikai cah TPA Bali sekolah apa Bali ngaji dikai 5.000 ben dina niku. Pokoke saiki wis ora karo-karan sedekah ing gawe masjid jenenge Wisanggeni, Masjid Wisanggeni. Wisanggeni itu dari kata wasiun ghaniyun. Jadi nek pengen tentrem wasiun ghaniyun. Kok tentrem piye? Nek atimu jembar mesti tentreme. Wasik niku jembar. Nek kue jembar mesti sugihe kowe. Apa wae kok lek, apa wae iki dadi manfaat. Ana apa wae dadi manfaat. Angger kowe jembar atimu. Nek jembar atimu, pikiranmu jembar, sembarang iki dadi apik. Ambuntut kowe penak nek kowe ikhlas, ya ora? Ya nek sing ora ikhlas ya ora penak ambuntut. Entutmu dhewe lak ora mambuto nggo kowe. Penak to. Nek kok ambu dhewe lak penak. Itu karena kamu ikhlas sama ambune entutmu kuwi. Aning masalahnya nek konco sing ngentut niku lak angel ikhlase ya ngoten. Dadi pokoke wasiun ghaniyun Wisanggeni niku nggih lumayan niku napa. Terjemahan janjane ya meng otak-atik gathuk. Ning ya ora atik gathuk ya entuk ora to? Boleh. Asalkan jangan dianggap itu kebenaran. Yang penting bermanfaat apa tidak. Itu namanya tadabbur. Asal bermanfaat, baik udah. Jadi misalnya kue ngarani, kula sering ngomong, mulane nek alif kuwi kan Allah yang maha perkasa. Nek Allah yang maha merendahkan diri kepada hambanya kui ro, gitu kan. Jadi wis rada mbungkuk. Engko nek mulane kan jenenge ilahun. Allah itu kan alif. Nek wis Allah yang mengasuh, Allah yang sayang, itu namanya Rabbun. Makanya hurufnya nek Allah ki ngadeg-ngadeg, nek Rabbun ki ngendelong-ngendelong. Bahkan baknya itu kaya perahu, kaya wong melumah, kaya ibu nggendong anake kan itu. Mulane ibu-ibu kan cilup bak ngoten niku. Niku ceritane. Kuwi ya meng otak-atik gathuk kuwi. Ora njur bak kuwi dimaksudkan untuk cilup bak ya ora. Nek tafsir ora entuk ngomong ngono, nek tadabbur entuk. Sing penting nambah imanmu, nambah tentremmu, nambah istiqomahmu, mutmainnahmu. Ngoten nggih Bu nggih. Jadi sekali lagi ketentraman tadi bagus sekali pertanyaannya sehingga kita punya wacana sangat banyak. Terakhir itu ya wasiun ghaniyun. Angger atimu ombo sembarang iso kok atur dadi ketentraman akhirnya. Ngoten nggih. Saya mohon dengan sangat perwakilan dari Sohibul Bait untuk memberi kalimat terakhir. Setelah itu kita selawat terakhir dengan terbang.